Mboten apa-apa. Ora usah tukaran, Le. Mboten apa-apa, Bu, lare alit wajar. Niki wau kula nggih, pas acara nggih wonten lare alit munggah. Sampeyan budal rene niate kate apa, Le? Kate ndelok. Ndelok sapa? Kowe. Mboten apa-apa, pancen lare alit nggih ta? Nggih. Ya ora kok kowe-kowe ngono maksane. Pun lajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, libur riyen nggih, Pak. Nek pas wayahe kula ngaos, mangke lanjut malih. Insyaallah mangke bodone ngaos tiang-tiang insyaallah luwe do tumbas kabeh. Ngoten to nggih? Nggih, ben serius. Ya Allah. Mugi-mugi ingkang mboten ganggu ngaose kula dongane rezekine lancar. Amin. Sing muni amin tak dongane iso munggah kaji. Ora usah, wis telat. Manusia yang punya kesempatan untuk jadi orang yang lebih baik niku wonten dua maceme, ana loro maceme. Menungso sing duwe kesempatan gawe dadi wong api niku ana loro. Wonten pinten, Bu? Kalih. Wonten kalih maceme. Sinten niku? Sapa wong loro iki sing duwe kesempatan dadi wong api? Sing pertama alimun. Wong alim. Wong pinter. Wong pinter niku duwe kesempatan dadi wong api. Mangkane nek saged sakniki sedoyo kudu pinter. Loh, ngapunten ning kula niki kecilik nggih mboten sekolah. Maksude nggih pinter napa mawon? Nggih pinter agamane, nggih pinter nyambut gawene, nggih pinter ilmu pengetahuan dan teknologinya, nggih pinter iman dan takwanya, pinter napa mawon niku gadah kesempatan dadi wong api. Yang kedua, sopo sing duwe kesempatan dadi wong api? Muta'alim. Sopo iku? Wong sing gelem belajar. Wong sing gelem sinau. Wong sing gelem belajar. Ngapunten, ono wong pinter tapi dekne gak gelem belajar, tapi dekne tidak mau belajar, wis cukup dekne wis rumangsa pinter kok gak gelem belajar, dekne bakal angel dadi wong api. Wong sing ora gelem belajar niku ngapunten biasane ora saged maju. Mboten saged maju mangkane kudu belajar. Belajar napa? Belajar napa mawon. Contoh. Ana wong wedok kok penggaweane muring-muring. Tok. Jawab tok. Muring-muring. Ngamuk. Ngomel. Wonten tiange nggih nduk itu mriki. Gawe kodhong werna ireng. Sapa mun ireng? Ana wong wedok kok penggaweane muring-muring, tok ngamuk, tok. Nek dekne gelem belajar, misale, kadang kan wonten, Bu, tiang estri niku kadang jewahat ambek wong lanang. Lah wonten nggih? Tapi nek tiang mriki mboten nggih? Mboten. Berarti sing biasane jahat tenggene mriki wong lanang nggih? Oh nggih. Sing jahat biasane wong lanang apa wong wedok? Eh, Bu, jenengan kan akeh iki wedok-wedok iki. Jawab lanang, ngono lho. Tak baleni malih, sing biasane jahat wong lanang apa wong wedok? Pancen sing biasane terkenal jahat niki wong wedok nggih, Bu, nggih? Nggih, tapi nek wong wedok jahat kok dekne muta'alim, mau belajar, gelem sinau. Misale, Dek, sampean iki tak delok ayu. Ya pinter, ya manis, ya sembarang kali rono, tapi sampean kok muring-muringan, Dek. Niku nek muta'alim, nek gelem belajar, jawabe ngeten. Oh,
Iya ta, berarti aku iki pegaweane muring-muringan. Ya wis, aku tak belajar gak muring-muringan. Niku. Iso dadi wong apik. Tapi nek ana wong wedok, kok pangapunten pegaweane muring-muring to? Terus dikandani, "Dek, apa?" Sampeyan tak delok kok ayu, ya ancen. Ya pinter, cuman sampean kok rodok muring-muringan. Bekne iso dikurangi to kepiye, tak belajar piye. Dadi menurutmu selama iki aku muring-muring gak ono alasane. Terus menurutmu aku bendino ngomel-ngomel iku mergo gak ono alasane. Awakmu rumangsa aku bendino ngomel-ngomel. Berarti niku ke ora gelem belajar. Duduk mutalim, gak gelem belajar. Padahal alasannya tiang niku dadi wong api, iso dadi wong api, mergo gelem belajar. Do you understand? Yes. Nah, berarti iki wis biasa ngrene ngajiku. Soalnya nek ditakoni do you understand, jawabane yes. Paham gak paham, pokoknya muni yes. Saniki niku ngapunten bu, kadang wong wedok luwe jahat tinimbang wong lanang. Ya Allah, sampai saking jahatnya wong wedok, saking ganasnya wong wedok, riyen tenggene TV ono acara suami-suami. Mergo saking jahatnya wong wedok, kadang wong lanang dagangannya gak payung, digoblok-goblok no entek ngamek gak ono golek. Ditakoni mulai penggawean, mulai kerja ditakoni. Ya apa mas? Dagangannya halu iki. Ya Allah dek, sepurane ya dek ya. Gak payu dek, ya apa sih blok goblok. Basa kula kekasaran mboten? Mboten aman nggih? Aman. Ya apa sih blok goblok sing lanang digoblok-goblok namek meneng kok. Ora ana perlawanan. Kok iso dagangan ke tisu sampai dalu gak payu iku lho ya apa sih blok goblok. Sing lanang mek meneng tok ambek jawab, "Yo Dek, tak akoni. Ancene aku iki ngono goblok. Yo nek umpama aku pinter gak kira aku rabi karo awakmu. Yo aku rabi karo awakmu yo mergo saking gobloke aku. Kok gelem rabi karo raimu blok goblok. Akhire goblok-goblokan gak karu-karuan. Naudzubillahi min dzalik." Makanya kula jenengan sedoyo ayo berusaha dadi wong apik, dadi wong sing gelem belajar, belajar terus. Lho kula niki penggaweane belajar ning, tapi yo ora pinter-pinter. Bu, belajar niku perlu kulino. Perlu kebiasaan. Kados ngeten, kula. Ana wong gak kulino nyekel mic, terus moro-moro nyekel mic, tiba-tiba nyekel mic, saged napa mboten? Yo iso, tapi mergo ora aku lino. Terus dikira moro-moro nyekel mic terus moro-moro pinter. Mboten, ada stepnya, ono proses belajar. Tenggene mriku wonten latihan. Nek tiang-tiang ingkang semerap kula riyen belajar niku ketika kula tase SMA kelas 3. Nek tiang sing semerap, ya semerap. Wakdal kula ndredeg-ndredeke, wakdal kula pertama kali tampile pripun. Mergo napa? Kabeh butuh kulino, butuh kebiasaan. Sami kados ngeten, contoh niki grup hadroh. Nek tenggene mriki hadroh napa banjari? Hadroh. Leres nggih? Contoh, grup hadroh nek mboten kulino, nggih mboten saged. Pinter, alim, iso, naboe, iso, tapi ora mutalim, ora gelem belajar, yo stuck. Contoh, semerap boso stuck boten. Stuck. Ancane wong deso-deso, kira. Niki deso napa dusun? Deso, berarti niki wong deso-deso kabeh nggih? Ya Allah, ketara burek-burek. Stuck itu tetap. Tidak ada apa ya? Peningkatan. Nah, saya peningkatan. Ndoleki peningkatan cek angele. Stuck tidak akan ada peningkatan. Bakal stuck mergo napa? Ora muta'alim, ora gelem belajar. Do you understand? Yes. Ana wong penyanyi contoh, ana penyanyi enak, pinter,
alim, pinter. Tapi orang mutalib, gak gelem belajar, yo bakal stuck. Mergo ora gelem belajar. Do you understand? Yes. Paham gak bu? Gak? Makanya ayo berusaha dadi wong sing luwe apik malih, sing gelem belajar, ben imane nopo, ben imane sae. Iman niku nopo sih? Iman itu sesuatu yang abstrak. Ada, tidak terlihat, tapi bisa dirasakan. Ono, ora ketok, tapi iso dirasakne. Kaya nopo? Entut. Kaya ono ora ketok iso dirasakno kaya entut. Bener. Tapi contohnya aja entut. Ada, tidak terlihat tapi bisa dirasakan seperti cinta. Kok gak ono sing muni? Ya, ngono lho, Bu. Ah, tak baleni maneh. Mbok muni cie ta muni wa ta opo kok meneng kabeh. Eh tak baleni maneh. Iki pripun niki lanjut apa mboten? Letasi semangat sedaya nggih. Ada, tidak kelihatan tapi bisa dirasakan seperti cinta. Alah prek. Cinta niku ono, ora ketok tapi iso dirasakne. Lah semerape saka pundi nek ono cinta? Ngertine teko ndi nek ono cinta? Dari gejala-gejala yang ditimbulkan oleh cinta. Dari perilaku-perilaku yang ditimbulkan oleh cinta. Nopo buktine nek ono cinta? Bagaimana bentuknya cinta? Bagaimana baunya cinta? Ngertine saka pundi? Saka gejalane? Ngapunten, wong nek jatuh cinta niku kena ditengeri. Napa tengerane? Tai kucing rasa coklat. Mas yo sorone kaya apa? Mas yo susahe kaya apa? Tetep dilakoni niku cinta. Ana wong lanang kok seneng karo wong wedok? Mas yo sing wedok niki lemu. Tapi nek sing wedok ngomong nang sing lanang, "Mas, aku iki lemu apa kuru?" Lemu, Dek. Montok. Susah kaya apa? Mergo napa? Mergo cinta. Susah kaya apa? Sulite kaya apa? Tapi nek wis cinta, wong lanang kok diomongi karo wong wedok, "Mas, aku kepengin munggah gunung numpak sepeda ontel sampean gonceng." Iso apa gak mas? Iso! Mergono cinta! Iso ta mas? Iso! Menesok ya mas, ya menesok iso. Iya dek, akhirnya munggah gunung digonceng karo sing lanang. Kuat ta mas? Kuat dek! Mergono apa? Mergono cinta. Iman pun juga begitu. Iman itu kalau tahu di situ ada iman, taunya dari mana? Ngertine saka ngendi? Dari gejala-gejala yang ditimbulkan. Contoh. Ana adzan subuh. As-shalatu khairum minan naum. Terus jenengan melek. Plek. Terus ambil wudu, budal salat manggone masjid. Berarti nang atine ana iman. Do you understand? Yes. Ono adzan subuh. As-shalatu khairum minan naum. Mantun ngoten dadak jenengan melek. Tapi yo melek. Tapi sapa muni kelon niku? Yo melek. Tapi berarti sapa muni kelon niku? Tapi turu maneh. Berarti nang gone atine ora ono iman. Dilihat dari gejala-gejala yang ditimbulkan. Uang nek duwe iman niku nyetrum. Ana setrume, sami kados lampu ngeten iki. Lampu iso nyala mergo ana setrume. Mergo ana setrume, lampu iso nyala. Nyala, ayo disauti. Mergo ana setrume, lampu iso nyala. Mergo ana setrume, sami kados mic. Mergo ana setrume, mic iso muni. Ya Allah, ya Allah, wong ngawi ki rek. Yo ayu-ayu tapi kok on.
Ayo tak baleni maneh. Ngomong elek niku mboten angsal. Mat. Anjane gak oleh, Bu. Ngomong elek niku mboten angsal. Wedi bali nang gone awake dhewe. Ngomong sing apik-apik mawon. Mboten, oon itu maksudnya adalah itu proses untuk menjadi alim. Ngapunten nggih. Loh, ngeten Bu. Kula nek ngaos tenggene daerah Suraboyoan, Surabaya, Gresik, Mojokerto, Lamongan. Niku pancen kadang-kadang basane niku semakin akrab semakin kasar. Dadi tambah akrab niku tambah kasar nek wong mriko. Tapi kula biasane berusaha damel ngomong alus. Ngapa male kula lawan tiang Ngawi? Tiang Ngawi niki wonge alus. Alus tak pijak alusan Surabaya. Cepi, lam mergono setrume lampu iso nyala. Sing kompak mergono setrume lampu iso nyala. Mergono setrume mic iso muni. Kabel ini mana? Mergono setrume lampu iso nyala. Mergono setrume mic iso muni. Mergono setrume kipas iso munyer. Oh, napa nek mriki napa? Omobung, ayo. Ebeng, ayo. Mergono setrume lampu iso nyala. Mergono setrume mic iso muni. Mergono setrume kipas iso mubeng. Mergono setrume iman niku iso nyala. Maksudnya pripun? Nggih mergono setrume kudu disetrum ben iso nyala. Nek ora setrono. Le ora ana setrume nggih mboten saged nyala. Ngeten. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku nek wong langsung jawab sallu ale berarti ana setrume. Berarti ana iman, ana setrume. Ana wong kok kepireng afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah berarti ana setrume. Do you understand? Yes. Mari mantuk pengajian kok ditakoni karo tanggane. Mau pengajian oleh apa? Yes. Lah caranya terume pripun? Bagaimana? Mergono seterume iman niku iso nyala. Lah caranya terume pripun? Bagaimana cara menyetrum iman? Dados iman niku wonten kalih maceme. Iman sing pertama, al imanu yazidu wa la yanqus. Imane sinten niku? Anbiya wal mursalin. Imane munggah terus ora tau mudhun. Munggah terus semakin diuji semakin munggah imane. Nek imane menungso niku al imanu yazidu wa yanqus. Iman niku kadang munggah, kadang mudhun, kadang naik, kadang turun, kadang semangat, kadang caranya terus pripun? Akhiru dados imane awak dhewe niku munggah medhun. Caranya terume pripun? Akthiru min qauli la ilaha illallah. Ake-ake maca la ilaha illallah. Dados maos la ilaha illallah. Tenggene mriki wonten mboten tahlilan ibu-ibu ngoten niku. Yasinan wonten nggih? Setiap napa? Setiap oh berarti seminggu sekali. Ha leres nggih? Wong wedok niku nek pas wayahe tahlil kula seneng luar biasa. Ana wong wedok pas wayahe tahlilan kok melu tahlilan. Seneng kula. Nek wong lanang kan sampun biasa. Bapak-bapak tahlilan kula seneng. Nek wong wedok niku istimewa. Ana wong wedok, Bu, kate nandi? Kate yasinan, kate maca tahlil niku luar biasa, seneng kula. Tapi kadang-kadang wong wedok niku tahlile gak sepiro, ngomonge gak kira. Ya tahlil tapi ngomong ngecipris ae. Dadi ngalor ngidul iku ngomong tok, tahlile ora sepiro. Tapi nek pimpinane insyaallah mboten. Soale nyekel mik. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah anggotae. La ilaha illallah sampai wingi wis nyaurutan tah durung la ilaha illallah la ilaha illallah lho
terus kapan kate nyaur? Yo menis sik yo. Yo la ilaha illallah, la ilaha illallah. He iki kok ta mangane soto, daginge tipis-tipis. Sing biasane kados ngoten niku wong lanang apa wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomong ae pas wayahe tahlil niku wong lanang apa wedok? Wong lanang. Mangkane nek ana wong kakehan omong biasane diarani lambe lanang. Wong kadang ya kalah wong aku nyekel mic. Sing biasane akeh omong lanang apa wedok le? Sopo iku mau? Sing biasane akeh omong wong lanang apa wedok le? Cok diuruki wong lanang apa wong wedok? Jawab wong lanang, nek muni wong lanang tak sangoni. Dados iman niku kadang munggah kadang mudhun. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados iman niku kadang munggah kadang mudhun. Carane pripun nggih? Akeh-akeh maca la ilaha illallah, atine dikantilno nang gone Gusti Allah. Kumantil ati lan fiki ran meraso ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi minangka dalan manjinge iman, minangka dalan manjinge iman. Salawatan monggo ya Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Bu, ngapunten, nek jenengan kok maca la ilaha. Pripun iki? Sampun napa lanjut? Bu, ngapunten, nek jenengan kok maca la ilaha illallah niki rutin? Maksude niku sering, nyambunge cepet. Nek dek kala wau tenggene panggen pengaosan pertama kula cerita tentang Mbah Yai Khalil sing waktu la ilaha illallah niku langsung nyambung nang gone Gusti Allah. Niki kula ibaratakan kula cerita lintu mawon. Dados ibaratakan ngeten, jenengan kalau sering memanggil niku sering diingat. Contoh, misal
Kados ngeten iki kula kan mboten semerap. Iki jenenge sapa? Iki jenenge sapa? Kan mboten semerap. Contoh, ana wong siji jenenge Slamet. Contoh, ana wong siji jenenge Slamet. Niki tiyang niki kok ternyata melu. Kula tenggene pundi-pundi, kula pengajian teng mriki Slamet melu. Berarti ana Slamet. Pengajian nang kono ana Slamet. Pengajian nang kene ana Slamet. Pengajian nang kono maneh ana Slamet. Sampai kula notis niku apa ya? Apa ya? Bahasa Indonesianya menotis itu apa? Menandai sampai kula menandai. Loh, iki kok nang di pengajian ana wong iki, ternyata jenenge Slamet. Niki mergo saking seringe dia muncul di hadapanku. Jenengan kok moro-moro meneng-meneng. La ilaha illallah. Gusti Allah niki rumangsa jenengan timbali. La ilaha illallah. Loh, iki mana sing muni? Terus nanten-nanten jenengan benjing muni mana? La ilaha illallah. Loh, hambaku iki mana sing dzikir? La ilaha illallah. Awakmu mana? Akhirnya Gusti Allah apal. Jenengan badhe nyuwun apa mawon insyaallah diijabah. Niku namung pengibaratan. Wonten salah setunggal cerita, ana santri. Dados wonten santri niki seneng kalih wong wedok. Wong wedoke niki wayu. Pokoke ciri-cirine gawe kodhong ireng ambek gamis ireng. Lah apa sih kok gak terima? Ana wong wedok ki wayu. Lah terus datang ana wong lanang sing rupane iku ya wis koyo ngene-ngene iki lah. Ya, maksudnya ini wis ya standar lah pokoke ya. Ora. Mas wis ya standar lah pokoke ya. Ya ora elek, ya ora ganteng, ya biasa lah. Ana wong lanang ku biasa. Kosong-kosong. Lungguh. Lungguh. Rene, sampean Rene. Sing lagi ngadek lho Rene. Rene, gelem ora? Tak sangoni gelem ora? Ora, ya wis lungguh. Ya gak apa-apa, gak gelem ya ora apa-apa, aku ya tambah seneng. Bun, balik. Le, lenggah sayang. Ana wong wedok niki wayu, disenengi kali wong lanang. Wong lanange ora ganteng, ya ora sepiro ganteng ya biasa. Ya biasa, biasae iku ya elek, ndek, ireng, pesek, motone banyak, disosor bebek. Wis pokoke biasalah, biasa. Seneng karo wong wedok. Niate kape dirabi. Dadi wong lanang niki wau seneng terus niat kape dirabi. Niki ceritane tenggene daerah Riyadh. Riyadh niku mriko waduh pinggire Ngawi. Ngawi belok. Semerap Riyadh napa mboten? Waduh. Pokoknya basane luar negeri mriko. Luar negeri kono Riyadh. Dados ana wong wedok niki ceritane kula translate ke bahasa Jawa. Ana wong wedok wayu disenengi kali wong lanang. Wong lanang niate badhe ngomong nak seneng nang gone wong wedok kepengin dirabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak. Kulo le, jangan melaser gitu sayangku, sakit mataku. Mbak, aku seneng karo sampean. Aku kepengin sampean dadi bojoku. Sampean gelem napa mboten? Kok dadak wong wedok niki mau langsung jawab mboten. Wah. Kok dadak wong wedok niki mau langsung jawab mboten. Akhire sing lanang ati loro. Loro atine. Dadi cintanya itu bertepuk sebelah tangan. Terus dekne wadul nang gone kiyaine. Enggak ngoten iku santri. Santri cinta ditolak. Kok iso dukun bertindak iku lho. Mboten, nek santri cinta ditolak, kiai bertindak. Ngoten kok iso dukun iki lho. Ana apa? Dados dekne sowan tenggene kiai. Assalamualaikum, Yai. Ana apa? Kula
kula mantun ditolak wong wedok iki pripun iki wong wedok niki mau ya napa iki kula sumeneng kalih wong wedok niki wong wedok iki wis pokok idaman kula kula kepuwengen rabi karo wong wedok iki bedane kiai kalih dukun nek dukun ngeten nek kiai sanes awakmu duwe dhuwit pira tak ewangi bener wedok iki seneng nang awakmu nek kiai sanes nek kiai ngeten oh awakmu seneng karo wong wedok iku ya wis ikhlasno nek wong wedoke ora seneng karo awakmu ih tapi kula tansah dasar ikhlas ri tapi kula dere ikhlas iki ya napa iki ya napa iki ya wis lek ngono ngene tak ewangi gawe awakmu ikhlas nggih kula daripada niki kula putus asa putus harapan kula mboten saged melanjutkan hidup ya wis tapi awakmu kudu manut ya nggih siap awakmu kudu manut ya siap iki mantun ngoten akhirnya lare niki wau dikengken melebet tenggene setunggal ruangan tenggene daleme kiai ne. Wis mlebu rono. Mlebu mriki iki. Nggih, wis sampean mlebu rono. Terus lan opo iki? Sebuten jenenge wong wedok iku mau sampe awakmu bosen. Ojo sampe mandeg sampe tak ketok lawange. Oke? Siap iki. Berarti niki kula iki proses melupakan iki. Ya, wis proses mengikhlaskan. Sebutan jenenge wong wedok iku mau sampe tak dodok lawangi. Nek aku durung dodok lawang, ojo metu teko kamar. Akhirnya nopo? Iki disebut. Kene iki dicekeli tas B, ambek nyekel tas B, ambek nyeluki jenenge wong wedok niku wau. Tas B diputer sulastri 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 sulastri. Sulastri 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 sulastri. Sulastri, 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 Sulastri. Tapi mereka mantan jenenge Sulastri. Ya Allah, disebut terus. Terus mantan-mantan lari niki mau datang bengok. Ya Allah, disebut terus. Terus mantan-mantan lari niki mau datang bengok. Eh, ojo metu sampai aku dodok lawange. Ngoten ta iki? Yo, Sulastri, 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 Sulastri. Terus Sulastri, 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 Sulastri. Terus, terus sampai kiai ini wau niki balik nanggone ruang tamu, lagi kiai ini lenggah, titik dadak ono wong wedok. Ayo, moro tenggene kiai ini. Assalamualaikum. Ono pondok ngeten yi, kulo niki resah, kulo niki gelisah. Soale kula niki mantun ditembak, nek basane ditembak niku napa nggih? Hah? Apa-apa? Dibedel. Oh, nek tenggene mriki ditembak. Dudu iku maksudku. Oh, nek tenggene mriki ditembak niku dibedel. Maksudnya niku disir, di apa ya? Ditembak itu menyatakan cinta. Masuk ngeten. Yi, kula mantun dibedel kali ini. Iki kula niki mantun disenengi kali tiyang jaler yang mengungkapkan perasaannya tenggene kula. Kula niki resah iki, kula niki gelisah iki, kula niki sedih. Lah lapo lo? Nggih, kula merasa bersalah ambek wong lanang iki mau. Lah awakmu mbok tolak? Nggih, kula tolak. Lah lapo kok mbok tolak? Soale wonge ndek ireng elek, motone banyak disosor bebek. Welei, tapi lare niki agamane sae. Penggaweane nggih tenggane masjid, akhlake nggih sae. Terus wong iki ya wong apik, kula kuwatir iki, kuwatir kualat nolak wong apik. Mangkane kula tolak niku tapi kula merasa bersalah. Sing niki lare jaler sing teng jero kamar iki, ya sik tetep Sulastri, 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 Sulastri. Oh, ya wis, nek ngono lungguh kene awakmu wong wedok. Arek wedoke dilungguhno kali kiyaine. Sampeyan jenenge sapa? Ditangleti, ternyata wong wedok iki mau jenenge Pas Sulastri. Nami kula Sulastri iki. Oh, pas. Ya wis, sik ya. Enten ana kene. Oke? Sampeyan saiki kepengene ya apa? Nggih, kula nggih kepengene asline nggih kepengen kali lare sae, tiang sae, wong api, tapi ya wajahnya elek, wajahnya elek, tapi kula kepengen ikhlas sih. Ya weh, sik, lunggu kene, ya ini dodok kamar ya. Wong lanang niki wau didodok, tok tok tok, lari niki saking kusuk, sampe gak kerungu. Sulastri, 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 tok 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 tok, Sulastri, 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 Sulastri.
Tambah banter mana kiai ini? Le, metule, dok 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 dok, sulastri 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 sulastri. Saking khusue, saking getune, niku tidak lepas dari tasbihnya. Sulastri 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 sulastri. Sampai kiai ini ngomong ini, esta dobrak ae. Akhirnya dobrak, lawang brak. Mantun ngoten tiang niki mau lari niki mau. Se, sulastri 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 sulastri. Akhirnya sampai kiai ini ngomong tegar ini, he, le le le, eh tangi tangi, sulastri sulastri. Gak tetep mawon, akhirnya nopo ya ini sanjang tengene lari nih Rene le, wonten nopo ye, kula dereng ikhlas ye, kula dereng ikhlas, kula sik kepengin sulastri ye. Ya metua kono nang ruang tamu, mboten ye, kula mboten purun mantuk, kula dereng ikhlas, kula tasik seneng kali sulastri. Ayo metua, sampean mau merene kita kan dani apa, manut. Akhirnya wong lanang iki mau metu nang gone ruang tamu, delo ono wong wedok ayu jenenge Sulastri. Akhirnya langsung ya Allah, masya Allah, saking kagete dekne niku sampai dekne niku ngelak bu, nek ngelak akhirnya ngombe. Le, sampean purun sangu ta? Nggih. Ayo njaluk nang ibuke dhewe-dhewe. Njaluk diceluk. Sampean njaluk diceluk. Nggih ta? Nggih. Apa? Sampean diceluk, njaluk diceluk. Sampean njaluk diceluk. Nggih ta? Nggih. Sampean iku asmane sapa sih? Jenenge sapa sih? Nek jenenge sampean Sulastri tak kon munggah. Sik ya, tak lanjutne ceritaku dhisik ya. Akhirnya tetap apa mau ceritaku ya? Yoro Sulastri. Ternyata lari jalur niki mau kaget. Mergondelo ono Sulastri, masya Allah. Sing yaine ngomong kulo, Sulastri aree wis gelem nompo cintamu. Ya Allah ye. Aree langsung nopo nggih. Lho sanes sujud napa nggih basane niku bot kula mboten saged nek basa Jawa, nek basa Inggris kula saged. Basa Inggris niku the losor larine langsung the losor. Mantun ngoten ya Allah, alhamdulillah. Ngoten niku mergo napa? Mergo kakean disebut wong wedok ing mergo kakean di sebut Sulastri, Sulastri, Sulastri. Itu cuma perumpamaan, pengibaratan. Gak katik niku kisah nyata. Makanya ibaratnya nopo. Jadi kan ini kan cedek Salam alaika ya habib. Salam nyapu. Nggih, ya nyapune tetep banter. Nyetir sepeda motor selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ben apa ben dieling kali Kanjeng Nabi. Sami jenengan kepengin di eling-eling kali Gusti Allah nggih, ngapunten Bu. Jenengan nek kepengin cedhek kali Gusti Allah nggih kudu akeh maca la ilaha illallah. Termasuk man hayya ala syai'in mata alih, tiang niku mati tergantung kebiasaan. Wong nek kulinane maca la ilaha illallah pasti sedone nggih maos la ilaha illallah. Jenengan nek sedo husnul khotimah maos la ilaha illallah, seneng napa mboten? Seneng. Jenengan sedo, mantun ngoten suul khotimah. Seneng napa mboten? Mboten. Gak ana wong kepengin mati suul khotimah, gak ana wong kepengin mati nelek. Mergo napa? Mergo saking ngerine mati suul khotimah. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet, matane cowong,
mung tola toleh gak iso ngomong sikile ogel medeni zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Dadi mati suul khotimah niku banget larane. Maka meninggallah dengan cara husnul khotimah, carane bangun kebiasaan sing sae-sae. Contoh, jenengan kebiasaane semasa hidupnya berzikir, setone pas zikir. Jenengan biasane pas uripe pas senengane, jenengan semerap mboten wonten tiang sedo sujud. Dados wonten tiang niku sedone. Lho, mboten semerap nggih. Ya Allah sakno nerek wong desa-desa kira. Dados wonten tiang niku sedone sujud, mergo kulinane nggih sujud. Ana wong kok kulinane sedekah, kulinane ngisi kotak infak, mantun ngisi kotak infak, dekne sedo. Sae napa mboten? Sae. Lah, ngapunten kula nderek tanglet, tiang mriki biasane loman-loman napa medit-medit? Coba tak takoni. Oh, loman. Masyaallah. Berarti gak ana wong medit nang kene nggih? Coba tak takoni. Misale wonten kotak infak tenggene masjid, terus ana dhuwit 1000 ambek 50000 sing dilebokno sing pundi? Mencari loman-loman. Nggih, jenengan buktikan sakniki nek jenengan loman, mantun ngeten akan ada kotak infak berjalan. Ngoten nggih, diisi dengan sebaik-baiknya uang. Ngoten nggih, Bu nggih? Monggo kotak infaknya di mana? Monggo jalan sakniki kali kula iringi kali selawatan. Shalu ala Nabi Muhammad. Suluku suluku bata. Sirama menyang Solo leh oleh payung buta macetan lolo lomba wong mati ora wabah yen apa baca yang korek serta di batas selatan Allahu salli wa sallim sayyidina Muhammadin ala sing muni sholli wa sallim Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duwe akeh. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Beras akeh, duwe akeh, kanggo sangu lunga kaji. Bukono sing amin. Barokahe Kanjeng Nabi, mugia kula ndang rapi. Nyun tolong amine sing kompak sing semangat mugia kula ndang rabi ebekne oleh
wong ngali Allah wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-adama wa'ilmillah Allahumma ala sayyidina Muhammadin al-adama sampun napa lanjut mboten capek mboten saya mboten ngantuk aman biasane buyare jam dadi tenggene oh niki kota amale niki sing ngajeng sampun ngisi sampun kodong abang sampun sampun kodong kuning sampun sampun kodong biru sampun sampun sing dereng kodong sapa kodong ireng ibu-ibu perangkat ah, niki sing teng kanan kiri kula niki perangkat nggih ibu-ibu perangkat ah kene tak jalukno kene siji kotak infak kene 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 siap nek monggo monggo disiapkan uang terbaik awas atik perangkat iki ngisi 2000 kene kotak infake siji ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ini sapa penting ikhlas orang sodako penting ikhlas orang sodako itu bukan seikhlasnya sebanyaknya oh jadi gedor-gedor le ambrol. Kene kabele rada mriki. Ya
sangune. Ya ya, njaluk ibuke dhewe. Oh, sampeyan nanti nyangoni aku ta? Ya rene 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 le rene le. Rene rene, heh engko tak sangoni urup-urupan. Dadi larealit niku nek bareng-bareng niku ngoten, Bu. Dadi koyo-koyo rame, koyo-koyo wani, diceluk siji, rawani. Ayo kene, saka pundi? Saka mriki ningali. Bismillah, endi gak ketok, gak ketok. Alhamdulillah ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah nggih. Yang begini, alhamdulillah ya awerek lucu rek, sampun, sampun. Niki ireng-ireng ini apa? Oh, niki lare silate je, lare esane. Oh, nggih sampun ngisi terek. Oh, uangnya teng dompet. Nyele nyele kancane. Begini. Alhamdulillah, nggih mriki. Alhamdulillah. Kak bawa duit. Kak bawa duit tak gak gablek duit. Oh, dereng. Sopo sing dereng? Pun, pun sedaya nggih. Oh, dereng. Sopo sing dereng? Kodong ireng. Sopo kodong ireng kene tak jaluke. Kula. Nggih mriki. Niki kotak infak mangke tujuannya untuk apa? Sampe disuruh jajan. Mau beli jajan. Sopo muni jajan niku? Sampe disuruh maju ora gelem kene kene kene. Mau beli jajan to kene? Kene. Rene sayang, nggih, rene rene le. Rene sayang, nggih, rene rene le. Iku lha kok kudu koyo ngono ya Allah. Le ayo ngatur. Iku ancen model kopiahe koyo ngono ta? Rene, rene sing bagus, cah bagus. Maju, maju. Nah, agak ke sana ben ibu-ibu. Terus rene lah. Up. Mik mik. Siapa mik mik. Cek. Cek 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 cek. Siapa namamu? Nio. Nio. Nio, Nio, Nio. Nih, nama namamu Nio, nama panjangnya? Antonio Vodka Maeswara. Sing tegas, sing tegas. Antonio Vodka Maeswara. Antonio dipakai. Sampe nyekel apa iku aja ngene tangane. Antonio, Antonio Vodka, Vodka Maeswara. Para. Oh, kesini sama siapa sayang? Sendiri. Sendiri? Gak sama siapa-siapa? Ibu kemana? Ya berarti Rene ambek ibu Datang sendiri. Datang sendiri? Oh, tapi ibu ikut. Berarti jalan kaki? Oh, Masya Allah. Le, sampean sak langkah ini le. Sret, budal merene melaku oleh omah gedung nanggone swarga. Oh, Rene. Sampean mau disangoni 100 apa 200? Sak juta, sak juta. Ngene le, nek disangoni sak juta, dadi konsepnya ngene, setiap pertanyaan itu nilainya 100.000. Nah, dadi nek pertanyaane siji 100.000, nek pertanyaane loro 200.000, nek pertanyaane telu 300.000. Berarti nek sak juta, pertanyaane ana 10. Siap? Siap. Siap sak juta. Diam, diam. Nek meneng kaya Nio, mengko tak sangoni. Nek menek-menek kaya ngono. Ngene. Iki piro le? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Setiap pertanyaan yang kamu bisa jawab, iki melbune nang kantongmu. Nek awakmu ora iso jawab, melbune mrene. Siapa nama? Oke. Siap. Betul. Pertanyaan pertama. Siapa namaku? Saya.
Betul? Tepuk tangan. Cair. Bisa? Bisa. Siap. Lanjut lagi? Lanjut. Bisa? Bisa. Siap. Lanjut lagi? Lanjut. Lanjut. Siap. Mantap. Pertanyaan, mau pertanyaannya gampang pangel le? Hah? Gampang. Gampang pangel? Gampang. Gampang ya? Aman ya? Gampang ya? Aman? Ya. Tadi sampean mirengno aku ning kono to. Ngeringekno to. Apa-apa basane ngawi apa? Ngerungokne. Sampean mau ngerungokne aku ning kono to? Ya. Ada dua orang, ada dua tanda manusia bisa jadi orang baik. Ayo. Yang pertama. Ikan ana loro ya, tandane ana loro nggih. Berarti nek iso jawab siji langsung 1000 mlebu sae nio. Ayo, yang pertama. Terus yang kedua zakat. Salat. Salat. Terus yang kedua zakat. Yang pertama salat. Betul salah? Salah mlebu rene. Tepuk tangan. Itu yang pertama. Yang kedua. Jenengan berharap Nio iso apa gak iso? Ayo, yang kedua. Tapi jenengan lah semerap jawabannya tau nge? Oh, wong iku mau wis ngaos. Nio mau ngaos to, ngaji to, ning kono to. Iya to. Sing kedua apa yo? Berarti melbu mundi. Berbagi. Berbagi. Betul salah? Berarti melbu mundi? Sampeyan cita-citane jadi apa sih, Le? Tentara. Tentara, Masya Allah. Nek dadi tentara berarti kudu sing tegas. Ayo, tegas. Siap menjawab pertanyaanku? Oh. Ya, Le, Nio, Antonio, apa siapa mau? Fadga Maeswara. Fadga Maeswara. Sampeyan ngajine nyampe apa? Jilid berapa? Ya, yo ikrok berapa? Enggak apa-apa, Le. Itu namanya belajar. Ikrok berapa? Ikrok. Kok iso kayak ngono sih? Nyajine sampai ikrok berapa sayang? Dipakai mic-nya. Satu. Oke. Bisa surat pendek enggak? Apa-apa. Surat sembarang, sampean bisa surat pendek apa? Al-Fatihah. Al-Fatihah ora, surat pendek di belakang juz 30. Anas bisa Anas. Anas. Anas le. Anas bisa ora? Anas le. Ayo kulhu wis saya kulhu. Ayo. Kul. Kulhu. A'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan. Sampeyan pun sunat dereng? Ayo. Dipakai mic-nya, sudah sunat belum? Belum. Belum, aja dicekeli wae. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Baleni. Ayo, gak apa-apa, Le. Lam yakul lahu kufuwan. Baleni kok tutup mburi. Ayo, kul. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Ya lid walam, walam ya aku lahu an'ad. Nah, betul? Tepuk tangan. Berapa le? Sakmu isi berapa itu? 100.000, 200.000. Wes apa mana? Sampun. Wes. Teman nge, wes ya. Iki melibu kotak kabel le. Nge, tepuk tangan kagem Nio. Pun nge. Yowes. Yes. Terima kasih Umi. Oke,
Salim. Wes. Wes. Mamiknya. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh no ya, uang model kayak Nio. Le, nanti uangnya dikasihkan ibu. Oh, untuk biro uang Nio gitu. Oh, kali atus. Mangke diparingin ibu, gih. Diparingin ibu. Oh, cok gawe tumbas aneh-aneh. Diparingin ibu. Bu, mangke duwite 200 diparingno ibu. Ayo diparingno saiki mlayu mriko. Ayo, ayo. Ha, paringne ibu. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka dengan berakhirnya pertemuan saya dengan Nio, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedoyo kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kalau nyuwun agungipun pangapunten. Awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokong saat durunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata min nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa tashafi wa 'afi 'indal mu'afi. La shifa illa shifauka shifa la yudiru saqam wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan saking kula kesempurnaan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan saking kula kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.